Al-hikayatu utawi cerita. Al-hikayatu utawi cerita asaniyata asrota kang kaping 12. Iku fil mubahasati ing dalem nerangake debat. Iku fil mubahasati ing dalem nerangake debat. Hukia den critakake. Hukia den critakake apa anas syekha sak temene Syekh Ahmad bin Qasim ya rupane Ahmad bin Qasim tilmidz Syekhi Ahmad bin Hajar kang dadi santrine Syekh Ahmad bin Hajar. Eko dhahaba budalan sapa Ahmad bin Qasim. Eko dhahaba budalan sapa Ahmad bin Qasim ila Misra maring Mesir. Wa kana lan ana sapa Ahmad bin Qasim eko yahduru teka sapa Ahmad bin Qasim Madaris Syekh Muhammad Ar-Ramli ing pira-pira madrasahe Syekh Muhammad Ar-Ramli. Madaris Syekh Muhammad Ar-Ramli ing pira-pira madrasahe Syekh Muhammad Ar-Ramli. Wa yubahisu lan debat sapa Ahmad bin Qasim. Wa yubahisu lan debat sapa Ahmad bin Qasim hu ing Ar-Ramli. Hu ing Ar-Ramli. Hatta inna Syekh Ar-Ramli sehingga sak temene Syekh Ramli. Hatta inna Syekh Ar-Ramli sehingga sak temene Syekh Ramli iku yutaliu mutalaah sapa Ar-Ramli. Iku yutaliu mutalaah sapa Ar-Ramli kasiron kelawan akeh. Kasiron kelawan akeh. Waya pitu lan sawengi-wengi sapa Ar-Ramli. Waya pitu lan sawengi-wengi sapa Ar-Ramli iku sahiron melekan. Iku sahiron melekan litah kikil mabahisi krana nyatakake pira-pira pembahasan. Litah kikil mabahisi krana nyatakake pira-pira pembahasan. Wal masail lan pira-pira masalah fikih. Wal masail lan pira-pira masalah fikih. Faqala suli ngendika lahu maring Ar-Ramli. Lahu maring Ar-Ramli sapa umuhu ibune Ar-Ramli. Sapa umu ibune Ar-Ramli mau tawe apa iku laka kaduwe sira ya Muhammadu he Muhammad tut ibu mayahake sira. Tut ibu mayahake sira nafsaka ing awak dhewe sira. Nafsaka ing awak dhewe sira fil mutalaati dalem mutalaah. Faqala nuli ngendika sapa Ar-Ramli laha maring ummuhu. Laha maring ummuhu inna rajulan sak temene wong lanang. Inna rasulan sak temene wong lanang ghoriban kang asing. Ghoriban kang asing itu iku dakhala manjing sapa rajul. Iku dakhala manjing sapa rajul al balada ing negara. Wa yahduru lan nekani sapa rajul. Wa yahduru lan nekani sapa rajul madarisana ing pira-pira
madrasah kita. Madarisana ing pira-pira madrasah kita. Wa yubahisu lan debat sapa rajul. Wa yubahisu lan debat sapa rajul na ing kita. Fil masail dalam pira-pira masalah. Wa idza yubahisuna wa idza yubahisuna iku aladi perkara hamala kang gawa apa aladi ni ing ingsun ala kasratil mutalaati ing atase akeh mutalaah. Falamma asbahat mongko ing dalem nalikane manjing esuk sapa umuhu. Falamma asbahat mongko ing dalem nalikane manjing esuk sapa umuhu. Saalas mongko takon sapa umuhu. Saalas mongko takon sapa umuhu ane rajuli saking wong lanang. Al-gharibi kang ngumbara. Al-gharibi kang ngumbara. Fadalu mongko nuduhake sapa wong. Fadalu mongko nuduhake sapa wong. Ha ing umuhu. Ha ing umuhu. Alaihi ngatasé rajul. Alaihi ngatasé rajul. Wajah lan teka sapa umuhu. Wajah lan teka sapa umuhu ilahi maring rajul. Ilahi maring rajul wa qalat lan ngucap sapa umuhu. Lahu maring rajul. Anta utawi sira. Anta utawi sira iku mamnuun wong kang den cegah. Iku mamnuun wong kang den cegah min huduri madarisi saking nekani pira-pira madrasah. Min huduri madarisi waladi saking nekani pira-pira madrasahe anak ingsun. Min huduri madarisi waladi saking nekani pira-pira madrasahe anak ingsun. Muhammadin ya rupane Muhammad Ar-Ramli. Wa hadza utawi iki anta mamnuun. Wa hadza utawi iki anta mamnuun. Minha saking umuhu. Minha saking umuhu iku rahmatul abawaini kawelasane wong tuwa loro. Iku rahmatul abawaini kawelasane wong tuwa loro. Iku rahmatul abawaini kawelasane wong tuwa loro. Wallahu alam.